Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Campur sari bende budaya mijil saking PT Inka Kota Madiun. Kasengguyung dening artis-artis ingkang sampun samapteng gadis saking diri wonten pun Dian Ayu Dinda. Dasar Dian Ayu Hesti mboten kathah lebet salah satu galeksi den kondang kaloka pun Ade Opi. Campur sari bende budaya. Segaripun prakata-kata artis kami yang semining swasono rikal gahan dalam puniko. Tak unggah nih, ceret.